Matur sinten, Mas? Nuwun sewu, Mbah. Wah, niki mana sih? Omong ki mbok sing genah. Kayake cik enom lah kuwi omong kok greta lah. Iku bapakan kok kono, Mbah. Kenalne. Aku Mbah Kuno. Sampeyan sapa? Aku bejo, Mbah, bejo. Sik ta, Jak. Kowe kok kaya wong kabur kangenan aku ya urung tau kenal, urung tau ngerti model kaya prejengan. Sing jelas, sing cetha tujuanmu rene iki ana ngopo? Rendang. Niki ngaten lho, Mbah. Kuwi niki madosi bocah. Ana jenenge. Jenenge niki nang ndi? Tapi apa yo mikir kowe iso